Kene wong lanang. Lho. Ono wedoke kok. Lah, kuwi Ya desa lanange jen oke tapi ono kaya wedok. jalan tol no barang kae iki sing gawe wong lanang. Masa? Nek desa toli-toli ya berarti sing gawe wong lanang. Ngono lho. Emang gitu. Iya no. Cowok Lho sesuk ki ono jalan tol. Ya. Mbawen Jogja. Ya. So nek nganyari Ya. kuwi ono anu apa jeneng diskon. Diskon apa? Maksudnya diskon bayare rada ringan. Nek kowe liwat tol sing anyar dadi untuk diskon. Sarune ra umum. Diskon apa? Potongan harga ngono lho. Diskon. Nggih nderek Mangayu bahagia pokoknya anggen niku anggenipun sampun gelar budaya Jalu menika. Perti dusun. Nggih luar biasa Merti Dusun diadakan pertama. Nanti saya juga akan ada bonus karena ini pertama kali diadakan di desa ini. Waduh. Kebetulan saya juga adakan jadi brand ambassador. Nggih. Jadi aku nanti bawa barang sama bagi-bagi door prize buat Bapak. Tepuk Ibu tangan bisa buat Mbak Elisa. jawab. Yeay. Nanti ada 50.000 atau 100.000 nanti yang bisa jawab Mantap. Nanti tapi mengkol yo Ya. sing penting delok wayange nggih. Ini sedaya masyarakat monggo sing cerdas, sing pinter ning jawab kabeh do jawab padha wae dekne bengi ki ra bayaran. Ya orang. Lho ora, iki Mbak ngono, Elisa iki memang sing- setiap kali pentas nunggu tempat pentas pertama ini pengen cok kalau moso Oh, gitu. nganaki durpres seperti itu. iki nggo Mantap. nyemangati gitu Nggih. loh. Mbok Gue nyemangati para warga. Nah, iya, jadi tuh besok tuh mbok menawa kita diberkahe Iya, gitu. heeh. Saka sing oh iki engko entuk 50, wah iki sesuk muga-muga iso nggo nanggap wayang zaman sesuk. Bali 50 yuta nanggap wayang meneh. Nah. Ngono lho. Ora malah sampean itu donga kamarga masyarakat sinapa kowe mau. Ya. Muga-muga Mbak Elisa enggal diparingi jodoh. Kowe kok ngapain sih kamu nyinggung-nyinggung Ora jodoh? ngene lho, Ngapa maksudnya sih? diparingi jodoh njur panjang umur, banyak rezeki. Ngono. Nek wanita karir itu seperti ini. Terserah jodoh itu Wanita nanti. karir. Ini 2025 akeh banget sing do pegatan, ya kan? Nah, apa ora tepuk sakinah? Ayo. Ayo. Ngono, kowe pira bojomu? Cici. Ayo nek siji kudu apa tepuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah, tepuk sakinah. Jeng jeng jeng. Nah. Pinter sekali. Kayak gitu. Aku hafal tapi aku kan nggak perlu cari jodoh ning aku hafal. Iya. Iku semangatku mbok Iya. menawa sesuk. Jadi kok semangati dhewe ya. Nah yo, jodoh sekali seumur hidup. Jodoh itu susah, tapi bojo itu yang gampang. Nek kuwi biasane bojo sing sok nganu. Kita wis ngerti ya. Bos, Pak Jumbo bojo itu gampang. Ya. Jodoh itu susah. Ini Ya. bos, sampean kudu ngerti. Masalah jodoh iki kudu ngerti sampean. Heeh. Kudu iso mbedake Heeh. antarane nikah karo kawin. Kudu ana bedane. Ono, Loh. ono. Nikah karo kawin ki ana bedane. Nek nikah kuwi ana hurufe NIKAH. Ayo jelas. Mesti ana N naib. Heeh. I izinkan. K, Keluarga A, akan H. harmonis. Weh. Nikah kuwi naib izinkan keluarga akan Akan harmonis. harmonis. Beda karo kawin. Kawin apa? KAWIN. K. Kuwi kados sampean. Tukang kendange, ya iki kawin. Agepe. KAWIN. K. K. Kerep, A, awor, W, wedi, I, izin. N. Naib kerep awor wedi izin naib layu nang HTL kono lho. ATL apa? Prai. Lah iya, kudu iso bedake. Lah bener, wis kuwi. Nek iso nek entuk jodoh ya sekali seumur hidup. Satu Betul. selama-lamanya sing iso misahke mbung maut. Ya, Nah. ya Lah, saya iki- mempersembahkan satu lagu. Nggih. Ini Pak Jumbo. Nggih. Tanggal 25 Oktober 2025 itu ulang tahunnya Sobat Ngebiar gitu Nggih. Pak Lisdianto. Oh, Ini nggih. saya mau menghaturkan satu lagu karena beliau sering sekali memberikan support untuk wayangan-wayangan. Nggih, nggih, Pak Jumbo monggo. juga sering disupport. Nggih, Jadi, siap. mau menghaturkan satu lagu spesial hadiah buat beliau. Lagunya apa, Mbak? Lagunya Pelok Barang ini ya tadi Oh, ya? pelok barang Ya, ya. pelok barang ya, nggak Oke, apa-apa. pelok barang. Waduh, jaluk foto. Lagunya Pawelingku ya. Nanti langsung disambung Jaiwono aja. Oh iya, oke, siap. Garapnya wonten boten? Wonten boten? Garapnya ada. Langgam Pawelingku.